warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin alladzi kanat hasanatuhu la tuhsa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa man nasarahu ahli sidqi wa tuqa. Amma ba'du. Dumateng para pinisepuh sesepuh sedaya mawon ingkang tuhu pinangguten, ingkang tuhu kinurmatan, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah sedaya ingkang rawuh wonten ing injang menika, estu kula hormati lan kula mulyakaken. Sepindah monggo-monggo kula panjenengan boten bosen-bosenipun anggenipun tansah ngaturaken pamuji syukur wonten ngarsa Allah awit paringipun mabinten-binten kanugrahan kanikmatan sehingga injang menika saged sareng-sareng makempal wonten ing Masjid Raudhatul Jannah menika dalam rangka pengaosan lan mangkitipun lajengaken PRJ Pasar Raya. Mugi-mugi kanthi ikhlasipun penggalih, kanthi sabaripun manah semangat tindak kula panjenengan saking dalemipun piyambak-piyambak estu dipun tampi dipun catet dening Allah dados tabungan amal saleh kula panjenengan. Allahumma amin. Sholawat saha salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya sampun ngaku dados umat lan benderaipun. Mugi-mugi kanthi semangat kersa nindakaken apa ingkang dados sunah lan ajaran-ajaranipun saged dados sebab benjang kula panjenengan sami kalebet umatipun ingkang kaparingan syafaat wonten ing yaumil kiamat. Allahumma amin. Bapak Ibu para lega sami kang Allah hormati, wekdal menika kula panjenengan wonten ing bulan Rajab. Nek boten salah dinten menika tanggal 23 Rajab. Bulan Rajab itu bulan ke-7 di dalam struktur kalender Hijriah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Apa mboten Bu? Apa nek suro Safar? Suro itu Arab mboten enten suro. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Mila sejak awal bulan Rajab dek wingi kula jenengan menika kaaturan sering-sering kaya ngakak-ngakaken maos donga. Napa kalimate Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Niku makin senek Bu. Jenengan kok ngintil mawon. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berikanlah keberkahan kepada kami, kebaikan kepada kami, nopo kemawon, semangat ibadah, semangat amal soleh, etos kerjane, pokoknya sae-sae. Berikanlah keberkahan kebaikan kepada kami. Kapan? Fi Rajab, di bulan Rajab, bulan ini. Wa Sya'bana, dan bulan Sya'ban, bulan benjang. Wa ballighna Ramadan, dan pertemukanlah kami
sampaikanlah kami bisa berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Dados dipun etang mulai dari hari ini bulan Ramadan itu tinggal kurang lebih 1 bulan 1 minggu kurang lebih. Berarti pun boten setahun malih. Nah di bulan Rajab menika 14 abad yang lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menika mengalami peristiwa ingkang dipun sebat dalam sejarah peristiwa Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj. Isra niku maknane perjalanan dari Mekah ke Al-Aqsa, Palestina. Terus Palestina Bu. Palestina betul terus. Gordian ngalor ulon. Ngalor ulon terus ngejok begini. Perjalanan Kanjeng Nabi saking Mekah ke Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa, Palestina niku jenenge Isra. Mi'raj niku maknane naik, munggah sowan dhateng Allah, kundur malih teng Mekah. Nah, sebelum peristiwa Isra Mi'raj, tepatnya yaitu pada tanggal 27 Rajab, Kanjeng Nabi menika mengalami kawontenan ingkang memprihatinkan. Dipun uji dening Gusti Allah. Pertama nggih menika sang paman beliau Abu Thalib menika kapundhut sowan wonten ngersane Gusti Allah. Abu Thalib menika bapakipun Ali, Sayyidina Ali. Makanya disebut Ali bin Abi Thalib. Boten dangu saking peristiwa menika, sowanipun Abu Thalib datang Gusti Allah, istri tercinta beliau juga dipanggil oleh Allah. Ibu-ibu masih ingat siapa nama istri Nabi? Sinten Bu? Sing iso iman sapa? Khadijah. Khadijah pakai dal, nggih. Khadijatul Kubra atau Khadijah binti Khuwailid. Sampai-sampai di dalam sejarah peristiwa itu dipun wastani Amul Husni, tahun kesedihan, tahun duka cita. Kenapa? Satu, paman beliau Abu Thalib ini seorang tokoh Quraisy, tokoh Mekah, yang setiap saat melindungi, membela, memproteksi Kanjeng Nabi, ternyata sowan dhateng Gusti Allah. Bab Kanjeng Nabi itu memang nek dipun tingali sejarah pribadinipun, ujian itu luar biasa. Ketika lahir ayahnya sudah enggak ada. Ketika beliau umur 5-6 tahun ibunya enggak ada. Dirawat sang kakek. Beliau umur 8 tahun kakeknya enggak ada. Ibnu Abdul Muthalib akhirnya dirawat oleh sang paman niki wau Abu Thalib ngantos dipun angkat jadi nabi. Begitu Kanjeng Nabi menikah kurang lebih putranya 6 niku sing kakung sampun sedo ketika waktu kecil. Sampai Nabi wafat itu anak yang masih hidup tinggal satu, yaitu Fatimah Az-Zahra, istrinya Sayyidina Ali. Artinya secara pribadi Kanjeng Nabi itu ujian dari Allah itu luar biasa. Belum ujian yang lain. Ya. Makanya ketika paman menikah sedo, Kanjeng Nabi itu secara manusia ini karena masih dibutuhkan untuk membela, dibutuhkan untuk melindungi. Ya. Apalagi tidak lama kemudian istri beliau, ya, orang perempuan yang pertama kali masuk Islam, menyerahkan seluruh kekayaannya karena Khadijah orang kaya raya. Kekayaannya diserahkan untuk dakwah, ya, menghibur Rasulullah ketika dicaci maki, dihina dan seterusnya, juga sowan datang Gusti Allah. Meskipun begitu, diuji niki wau, Kanjeng Nabi niku sama sekali mboten nate protes kali Gusti Allah. Manahe datang Allah sebagai seorang hamba tidak pernah bergeser sedikit pun. Mboten nate ngresula kali Gusti Allah. Mboten nate kok Gusti kula ki nabi lho kok ujiane kok. Mboten nate. Lah awake dhewe manungsa kan senengane sok ngresula. Udan ngresula, aduh udan. Sumuk ngresula, aduh sumuk. Nggih. Diwai napa-napa karo tangga,
kowe gedang mau sak lirang sak sisir ora ngerti kene mergane akeh kok. Pokoke isine mung Rasulullah. Enten mboten ngaten niku. Endi wae. Biasanya kalau iki ya. Kanjeng Nabi mboten nate protes karena Allah. Sedih nggih, berduka nggih, tetapi protes karena Allah atas takdir Gusti Allah mboten nate babat pisan. Karena sikap kehambaan seperti itulah, maka di dalam Al-Qur'an surat Al-Isra atau surat Bani Israel awal juz 15, salah satu ayat yang berbicara Isra Mi'raj menika gambarkan bagaimana Allah mengakui Rasulullah sebagai seorang hamba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Maha suci Allah, subhanalladzi, maha suci Allah, asra yang telah memperjalankan kepada siapa? Bi'abdihi, kepada hambanya. Dari mana? Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dari masjidil haram di Mekah ke Al-Aqsa di Palestina. Ada yang bertanya, kenapa di dalam ayat menika Gusti Allah ngagem bahasa bi'abdihi, memperjalankan hambanya? Kenapa tidak langsung menunjuk nama mawon? Dan secara teori bahasa Arab itu boleh. Asra bi Muhammadin umpamanya, yang telah memperjalankan Muhammad. Tetapi kok menggunakan kata-kata yang telah memperjalankan hambanya. Hamba di sini yang dimaksud juga tentu adalah Muhammad. Satu, ketika Allah menggunakan kata-kata bi abdihi, para ulama dawuhaken artinya kedudukan Muhammad sebagai seorang hamba sungguh sudah diakui oleh Allah. Dipuji ini itu buatan bergeser belas datang Allah ini. Maka sudah diakui oleh Allah bahwa beliau betul-betul sebagai hambanya. Lek awake dhewe niku tasih pengakuan. Kalau jenengan hambani Gusti Allah, jenengan hambani Gusti Allah. Niku lek pengakuan awake dhewe. Napa ngriko Gusti Allah ngakoni? Embo. Derek ngerti. Mung awake dhewe ngaku mawon, aku ki hambani Gusti Allah lho, aku ki hambani Gusti Allah. Itu baru pengakuan kita. Apakah Allah mengakui? Boten ngertos. Makanya yang namanya klaim napa kemawon niku awake dhewe teng donya niki mboten ngertos. Nggih. Klaim niku napa? Rumangsa bener dhewe, rumangsa akeh ngibadahe niku dereng saged. Nggih. Bapak mboten enten ingkang jamin. Contoh nggih ngapunten. Awake dhewe niki wau nembe salat jamaah subuh. Kira-kira ditakoni, kula jenengan salat subuh wau kira-kira ditampa kali Gusti Allah napa mboten? Kira-kira ngerti mboten? Ya sing penting ibadah tenan muga-muga ditampa. Nggih. Karena itulah maka di dalam orang beribadah boten pareng kula jenengan kok yakin mesti ditampa boten Pak. Sebab boten ngertos. Makanya orang baik dan buruk niku boten saged dipun nilai sakniki. Nggih. Enten tiyang apik ngamale kathah. Apakah jaminan dia husnul khotimah? Nggih urung mesti. Enten tiyang sakniki ndablek, apa mungkin mesti suul khotimah? Nggih mboten ngertos. Maka semua apa yang kita lakukan sing penting dipasrahke kali Gusti Allah. Ya. Nabi lo maksud malih. Kanjeng Nabi sampun diakoni dadi wong apik karena sikap lan sifat kala wau.
Mila langsung dipun panggil dengan kata-kata bi'abdihi. Sing nomor kali, kenapa menggunakan kata-kata bi'abdihi? Untuk menunjukkan peristiwa Isra Mi'raj saking Mekah teng Palestina niki terjadi secara faktual, fisik dan ruh sekaligus. Fisik dan ruh sekaligus. Mboten namung fisik tok, mboten namung ruhnya tok. Kalau ruhnya tok kaya wong mimpi, niku mboten gumun. Ibu-ibu cerita karo kancane, "Aduh lho Bu, kula wau dalu nembe ing Jakarta. Jam pinten? Jam 12. Kula keliling Jakarta kok. Terus niki wau dugi ngriki. Kapan wau dalu? Saestu. Lho kok tenan? Mimpi." Niku mboten sesek gumun. Nggih. Sebab niku jenenge mimpi. Tapi Kanjeng Nabi niki fisik dan ruhnya betul-betul melakukan sebuah perjalanan. Mila lek diitung akal nggih mboten masuk akal. Kendaraannya jenisnya apa? Kecepatannya berapa? Hanya ditempuh kurang dari 1 malam. Mila kalane enjang-enjang Kanjeng Nabi sak sampun kondur saking Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi niku tengok-tengok teng Masjidil Haram, teng cedhake Ka'bah. Bukan niku Ka'bah masih kotor. Ka'bah niku bersih dari patung, dari berhala. Itu baru kurang lebih 6-7 tahun setelah Nabi pindah ke Madinah. Namanya Fathu Makkah, pembebasan Makkah. Sadare niku jenenge Ka'bah niku, tempat sing suci niku penuh dengan patung. Patung-patung itu tidak kurang dari 300 sekian patung. Tentu. Enten sing gedhe Lata, Uzza, Hubal, Manat sing senior-senior. Lah esuk-esuk Kanjeng Nabi teng mriku kepanggih kali pamannya yang bernama Abu Jahal. Abu Jahal ini kalau ke paman esuk-esuk itu tanggal kali Kanjeng Nabi. Wong Abu Jahal mboten iman, kafir ngantos matinipun. Muhammad esuk-esuk kok temu-temu nang kene iki ana apa? Karena Kanjeng Nabi kan punya tugas menceritakan masalah orang percaya atau tidak itu urusan lain. Kanjeng Nabi lajeng cerita. Paman kula wau dalu nembe Isra Mi'raj. Apa kuwi? Perjalanan saking Mekah mriki menuju Al-Aqsa teng Palestina, Mi'raj naik sowan dhateng Allah, wangsul malih teng mriki. Kapan? Wau dalu. Abu Jahal itu ngece kok. Itu ponakan kok tambah nemen rada miring iki. Dianggap ora waras. Kenapa? Karena nggak masuk akal. Akhirnya Abu Jahal kepengen mempermalukan Kanjeng Nabi Muhammad. Kowe kok cerita aneh-aneh kaya ngene iki. Kok umpama wong-wong Mekah kita kumpulke, kowe gelem cerita, wani cerita, pantun. Panjen tugas kula cerita, masalah wong iki percaya karo ora itu urusan. Akhirnya kabeh wong Mekah dikumpulke. Di WA-ni karo Abu Jahal. Kirim di WA, kira-kira lho kene. Akhirnya kumpul. Barang kumpul Kanjeng Nabi cerita. Mboten enten sing percaya. Sudah dijelaskan ada yang tanya Muhammad, kalau kamu betul perjalanan, tahukah kamu kafilah dari Mekah yang sekarang menuju Syam? Berapa untanya, bawa apa? Kanjeng Nabi bisa menjelaskan atas izin Allah. Ning tetep percaya. Sing imane lemah dadi murtad, sing dek ora iman ditambah nemen karena menganggap peristiwa itu peristiwa yang irasional, tidak masuk akal. Ada satu orang yang percaya, namanya Abu Bakar. Abu Bakar itu dawuhnya lek sing cerita Muhammad, sing dawuh Kanjeng Nabi, lebih dari itu pun saya percaya. Lek sing cerita Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi itu mboten nate goro. Sejak muda mboten nate goro Kanjeng Nabi itu. Sejak sebelum jadi nabi. Makanya sejak muda sudah diberi status, diberi predikat Al-Amin. Apa maknanya? Orang yang bisa itu sejak muda. Dan itu orang-orang Mekah yang berikan gelar itu. Sehingga karena Abu Bakar percaya, sejak saat itulah nama di belakang Abu Bakar diberi tambahan As-Siddiq. Abu Bakar Siddiq. Siddiq itu maknanya yang membenarkan, yang mempercayai. Karena beliau yakin lek sing cerita Muhammad mesti benar.
karena nggak pernah bohong. Benten kalau awake dhewe nanti ngapusi mboten, Bu? Bu. Nanti ngapusi. Ya, so ngapusi bojo, ning ngapusi anake, ngapusi kancane, wis padha mawon kula nggih menungso. Kanjeng Nabi mboten. Mila Abu Bakar niki pecah. Kenapa? Karena Abu Bakar tidak sekedar menggunakan akal, tetapi menggunakan iman. Menggunakan manahipun, bukan tidak menggunakan akal. Meskipun bukan masuk akal secara logika, karena ini Allah yang menghendaki, Allah yang aktif, Kanjeng Nabi pasif, tidak ada yang tidak mungkin. Contoh nih, contoh, tiang saat ini kabeh wong kena HP. Kalau teknologi HP yang sekarang kita pegang ini diceritakan orang 20 tahun yang lalu, tahun 2000-an, boten-boten tiang sing percaya bahwa orang bisa bicara tanpa kabel, orang bisa lihat foto, orang bisa nge-share video, orang bisa ngobrol dengan video call. Kalau itu diceritakan 20 tahun yang lalu, boten enten wong sing percaya. Wong tahun itu HP kita sing gede kok, terus ono antene, nggih nyawat wong iso lara kok. Nggih, kotak niku. Tapi siapa sekarang yang menolak teknologi ini? Kula jenengan saged ngobrol dengan orang luar negeri, ketok gambare, ketok video ini, video call. Padahal mboten enten kabel ini. Bahkan saat ini jenenge gara-gara HP, nopo mawon saged dipun tindakaken. Jenengan kepengin tuku pecel lewat HP saged. Duwe aplikasi GoFood, pecel ting 10 menit kok. Bakso ting. Yang ini nggak mungkin 20 tahun yang lalu. Padahal ini namun gaweane menungso. Lah niki Isra Mi'raj sing kuwasa Gusti Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Bu. Allah kuasa atas semuanya. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Makanya Abu Bakar langsung kulo percaya, kulo percaya, kulo yakin, kulo percaya. Makanya disebut as-siddiq. Nah, di dalam perjalanan Isra Mi'raj menika, di antara sekian banyak oleh Kanjeng Nabi menika salah satunya kepanggih kali Nabi Musa alaihi salam. Begitu kepanggih kali Nabi Musa menika tanglet. Ya Muhammad, ma farada rabbuka ala ummatika. Hei Muhammad, apa yang telah diwajibkan, yang telah diberikan Allah Tuhanmu kepada umatmu? Kanjeng Nabi lajeng jawab, khamsina sholatan fi kulli yaumin wa lailatin. Kula lan umat kula kaaturan nindakaken salat sebanyak 50 kali sehari semalam. Terus pertama kali sholat itu ping 50. Mendengar jawaban niki, spontan Nabi Musa menika dawuh ngeten, ya Muhammad, irji ila rabbika. Muhammad, kembalilah kamu sowan kepada Allah, fas'alhu takhfifa, mintalah diskon, minta keringanan. Kenapa? Li anna ummataka la tutiqu dzalika. Umatmu enggak mungkin kuat sholat ping 50. Akhirnya Kanjeng Nabi nderek dawuh Nabi Musa ini sowan kali Gusti Allah. Di depan Allah Kanjeng Nabi matur, Rabbi duh Gusti, khaffif an ummati, beri keringanan untuk umatku. Umat kula mboten kuat nek salat ping 50 sedina sewengi. Mungkin nek sahabat kula Abu Bakar, Umar sing sener-sener kuat, tapi umat akhir zaman mboten kiyat. Akhirnya sing sakit kalau mau dipun kurangi gangsal. Kantun kawan dosa gangsal. Mudhun panggil Nabi Musa malih. Pripun Muhammad sampun dipun diskon sampun pinten gangsal. Lah ora kuat umatku ping 45. Singkat cerita, hadis iki panjang, proses pengurangan sholat ping 9. Munggah mudun kurangi 5 ping 9 sampai terakhir kantun gangsal. Dan ketika tinggal 5 itu
Allah memberikan garansi. Kullu sholatin ashrun. Satu waktu sholat nilainya sama dengan 10. 10 kali 5 sama dengan 50. Kalau jenengan saged bayangaken nggih, kok upami sholat itu tetep ping 50. Berarti 24 jam dibagi 50 kurang dari setengah jam pun sholat. Kalau jenengan mboten saged napa-napa. Ora iso nyambut gawe, ubah-ubah wong rampung wis krungu adzan. Ibu-ibu masak orang makan wis kurung adzan, tinggal sholat buangi do gosong. Boten namung niku, mesake sing suka adzan. Lho nek sedina adzan ping 50. Mas jenengan kok sakit dulu ditambah dawa. Nggih Pak kula iki mau adzan teng Raudhah Janah. Ora kula ngotot iki Pak sedina kok ping 50. Nggih. Maka artinya apa? Artinya nggo sing asale 50 dikurangi katon gangsal niki diopeni ingkang saestu, dipun tindakaken kanthi saestu, dipun jagai dengan yang sebaik-baiknya. Bab kali Gusti Allah sampun dipun diskon luar biasa. Bab angkalane kanton gangsal itu Nabi Musa tasih usul niku. Karepe kok munggah neh niku. Men munggah oneh men karepe niku. Napa dawuh Kanjeng Nabi, istahya itu kula pun isin kan Gusti Allah mosok njaluk diskon pol-polan. Nggih. Kok umpama lho umpama nggih. Kok biyen Kanjeng Nabi kersa munggah malih, mungkin lho. Nggih, bisa jadi mungkin sholat itu free. Wah, dosen kabeh wae sebetulnya mau delok ikatan cinta wis. Saking ibadah. Lah mila sing kantun gangsal niki kudu diopeni saestu. Dan di antara sekian banyak perintah agami, sing Kanjeng Nabi paling tegas, paling serius, niku nggih sholat. Kenapa bisa begitu? Kanjeng Nabi nanti dawuh ngeten, sok niku lek awake dhewe sampun sedo, wonten ing dinten kiamat kula jenengan sowan dhateng Gusti Allah, ngamal sing dhisik dhewe dipun takoni niku ibadah sholat. Sampai nopo kalimatnya? Kalau seseorang itu sholatnya baik, sholuhat, sholuhasairu amalihi, lek bijine A, sholatnya niku, mila sedoyo ngamal sanes di biji A. Tapi kisah pangsulipun ida fasadat arikalane sholatnya elek, bijine C, fasada sairu amalihi, semua amal yang lain dicatat buruk. Kenapa? Tergantung sholat itu. Maknanya apa? Nasib baik buruk perjalanan akhirat kula panjenengan ditentukan oleh ibadah sholat. Jadi takoni dhisik dhewe niku sholat sok niku. Gusti Allah mboten badhe tanggal pun biyen nang donya kena corona kok mboten diurusi niku. Wis vaksin apa ora mboten ditakoni niku. Sing ditakoni salate piye? Kowe biyen ngaku dadi hambaku nang donya salatmu piye, rukukmu piye, sujudmu piye. Lek niku sedaya sae ngibadah salat iki mau, maka semua amal yang lain dicatat baik. Makanya tidak heran Kanjeng Nabi niku kalane sakit. Jadi sakit yang mengantarkan sampai beliau wafat. Tengeriku wonten Fatimah Az-Zahra, wonten Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, wonten Sayyidina Ali dan yang lain. Wasiat terakhir Kanjeng Nabi salah satunya yang keluar dari lisan beliau, dumateng kula jenengan niku salat. Ummati as-shalah. Ummati as-shalah. Ummati as-shalah. Umatku ojo ngremehke salat, ojo nyepeleke salat, apalagi sampai meninggalkan. Itu wasiat terakhir Kanjeng Nabi. Kula dereng nate ngertos wonten tiyang ketoke lorone nemen, nggih, terus anake dikumpulke kok wasiate salat dereng nate ngertos. Paling wasiat le omah sing kono kanggo kowe. Le kos-kosan kae kanggo kowe. Nang mburi omah ono mentok telu kanggo kowe. Kanjeng Nabi boten ummati as-shalah, ummati as-shalah, ummati as-shalah. Kalau Kanjeng Nabi sampai detik terakhir wasiat tidak ada makna lain kecuali menunjukkan betapa pentingnya kedudukan sholat.
Mila nggih nyuwun sewu. Sampeyan awake dhewe poso Ramadan. Satu-satunya ibadah yang tidak boleh ditawar, harus tetap dilaksanakan. Niku nggih namung salat. Poso mawon mboten. Contoh nih. Apa maksudnya salat nggak boleh ditawar, harus tetap dilaksanakan. Kalau yang lain itu dalam kondisi tertentu boleh tidak dilaksanakan. Kalau jenengan poso Ramadan, dilalah loro, rodok nemen, rodok serius, oleh orang kebepel iso tambah semaput, kula jenengan oleh mboten poso. Karena maridun sebab loro. Tapi nek salat, Bu kok mboten salat? Anu Pak kula seneng ngene iki. Jenengan mboten kula nggih migrain, Pak. Salat harus tetap dilaksanakan meskipun sah. Orang puasa dalam musafir bepergian yang sudah memenuhi jarak tempuh tertentu boleh tidak puasa. Tapi kalau sholat tetap harus dilaksanakan. Makanya ada konsep jamak qashar, menggabung dan meringkas sholat. Zakat niku kanggo wong duwe-duit yang sudah seukuran nisab. Haji bagi orang yang punya modal, istiqomah, punya kemampuan. Tapi nek sholat, lho Bu kok mboten sholat? Kula dereng gajian, Pak. Apa hubungannya? Jenengan kok mboten sholat? Kula dereng angsal transferan. Sholat itu butuh duit utawa orang tetap harus dilaksanakan. Dia tidak boleh ditawar. Mila nggih nyuwun sewu, nek wonten tiyang sakit nih kok, selama orang masih sadar wajib sholat sak sagete. Lho kadang wonten tiyang nenggo dulure sakit, napa tiyang sepuhe sakit, jek sadar wis Pak Bu, jenengan mboten sholat mboten napa-napa. Gusti Allah ngerti dhewe. Ngarang. Gusti Allah ngerti dhewe ku napa maksudnya? Meskipun orang sudah ada oksigen, ada infus, ada kabel jantung, selama masih sadar, wajib sholat. Pripun? Saisane. Boten saged wudu, tayamum, rasa tayamum, ora sah tayamum. Sing penting tetep dileke. Mbah, niki pun wajine zuhur. Oh iya, isyarat tok. Mbah, niki wajine asar. Oh iya, isyarat tok. Sak sagete. Lho itu lho kedudukan sholat. Kok umpami sedoyo yang Islam ngertos kedudukan sholat oleh Kanjeng Nabi Isra Mi'raj di bulan Rajab ngaten iki, kudune boten tiyang ngremehke sholat. Kudune boten tiyang iku nyepelekke sholat. Coba kita tinggal di tengah-tengah masyarakat di Indonesia ini, masih banyak saudara-saudara kita yang ngremehke sholat. Contoh iki ngapunten. Enten boten tiyang ngaku Islam agamane tapi sholat setahun namung ping pindho. Aidul Fitri kali Aidul. Enten boten? Boten namung wonten. Bu. Banter-banter ndak krungu. Mila dawuhe Hamka, Buya Hamka, nggih kelingan Buya Hamka puluhan tahun yang lalu nate dawuh, kalau kalian ingin tahu jumlah umat Islam, lihatlah ketika sholat Id. Kalau kalian ingin tahu jumlah umat Islam, lihatlah ketika sholat Id. Tapi kalau kalian ingin tahu orang beriman, lihatlah ketika jamaah subuh. Kalimat beliau begitu. Alhamdulillah kula jenengan iki wau saged jamaah subuh teng Raudhatul Jannah. Niki jamaah subuh itu jamaah sing paling gede ganjarane. Tapi tak tiang itu aras-aras. Wong krungu adzan mau cuek yo tasik kathah kok Allahu Akbar. Kok wis adzan neh. Krungu adzan kok wis adzan neh. Napa malih adzannya adzan subuh. Menawa cinta Pak, kenapa subuh ndak enten kalimat as-shalatu khairum minan naum. Dan kalimat ini gak boleh dibaca selain subuh. Coba-coba begini mau adzan Raudhatul Jannah duhur ditambah ini Bu. Boten pareng. As-shalatu khairum minan naum. Maknanya apa? Salat itu lebih baik daripada. Kula yakin kabeh wong Islam ngerti maknanya. Enten boten tiyang iki wis klilir
ya wis krungu adzan subuh, ya ngerti maknane kalimat niku, ning kadang kalah kali nafsune. Salat subuh ora kudu jam 4:25 menit, jam 5 jek oleh turu woneh. Enten mboten enten niku? Ya teko. Dia sing ngomong iki. Lho berarti niku mboten as-shalatu khairun minan naum. Wis krungu adzan kok turu neh. Berarti niku an-naumu khairun minas shalah. Turu ki luwih apik tinimbang salat. Lah mila kadang-kadang ketemu salat tertentu teng desa niku sing jenis subuh, sing adzan, sing qomat, sing apa sing adzan, sing qomat, sing dadi nggih namung tiyang itu. Napa meneh kok pas rada udan iki kok. Dilalah makmume teko wong siji niku akhire jamaah wong loro. Ngaten mawon jamaah wong loro iki imame dadak gaya oleh teng pinggir kok. Tolong luruskan softnya. Jamaah ijin kok luruskan soft. Makmume ya takon, Mbah, lurus kali sinten, Mbah? Ya karo cagak po tembok kuwi. Ya. Jadi masih banyak orang yang meremehkan sholat. Bukan hanya itu, kalau sampai cerita gitu, saya sekali kan, wonten tiyang tukang adzan, saking jengkele kali lingkungan, niku akhirnya jam 09.00 esuk adzan. Jam 09.00 niku. Oh, ngantos rampung lah ilang. Akhirnya apa? Wong kampung teko kabeh. Iki adzan apa iki? Jam 09.00 kok adzan iki salat apa iki? Adzan apa iki? Akhirnya muadzin bedal itu dengan tenangnya, Pak, Bu, kula niki muadzin teng masjid mriki. Subuh kula adzan, zuhur, asar, maghrib, isya adzan. Ning jenengan malah do ora teko. Lha iki jam 09.00 kula adzan malah do teko. Wong yang wong edan ngoten tiyang wong jam wong kampung jam 09.00 adzan pun wong edan. Muadzin tak saja sing edan sinten. Niki ora wayahe salat malah do teko. Jebule padha edan. Namun bila bukan hanya itu, ada satu kecenderungan kalau toh tiang niku wis gelem nindake salat, kadang lek salat kepingin nindang rampung, lek salat kepingin jam. Kula niki tasik gadah video salat tarawih 20 rakaat plus 3 witir. Nanti bisa dicari di YouTube dengan ketik tarawih tercepat sedunia. Kurang dari 10 menit ngebut ini kalau jalan yang sepuh-sepuh daerah dijamin udah kecetet kalau ini wong kok sholatnya kaya ngono orang nonton makninai buat enten bacaan sing apik kalau curiga jangan-jangan imam itu mantan supir sumber kencana tukang yayaan oleh bising ada imam betul Pak. Nopo malih mungkin Ramadan gitu. Kadang wonten tiyang arep dalam masjid dadak ndelok jadwal imam. Cepet. Enten boten ngaten niku? Ya Allah. Ya. Mau salat dadak golek sing cepet apa ora? Nggih. Napa buktine? Nyuwun sewu. Apa buktinya kalau orang ada kecenderungan mun kersa nindake salat, lek salat karepe ndang rampung. Ngapunten nggih. Kula jenengan lek salat ijen tidak sedang berjamaah. Surat sing paling sering diwaca surat napa? Halo. Sing muni Yasin ku sapa? Niku mesti dobos niku. Lho jenengan niku meskipun ngagem masker do ketok, wajah guru wis ketok. Napa tandane wajah ikhlas? Kenapa? Sangat akrab dengan surat Al-Ikhlas. Okay. Bukan tidak boleh, boleh. Sing boten pareng niku lek maca surat anang-anane selalu apa kok dadak kuwi bendang rampung. Lha niku. Sehingga kata Nabi apa? Yusalluna wa la yusallun. Sok kita kok bakal zaman akeh wong sing secara lahiriah salat ning di depan Allah dianggap boten salat sebab salat ngebut kepengin ndang rampung niki wae. Kenapa ketika salat kok kepengin ndang selesai? Karena dia tidak mendapatkan kenikmatan. Ngapunten nggih, ngapunten. Contoh ya. Kenapa kalau ada anak lagi jatuh cinta lalu dia apel itu kok betah sampai berjam-jam?
Apel sampai 2 jam kuat. Kenapa kan begitu? Karena ada nikmatnya. Enten rasa senenge, padahal sing diomongne ra cetha gedabrus kalau ngidul. Nek kok betah? Karena ada sebab arep budal wis duwe rasa rindu, arep budal wis duwe rasa cinta, penuh semangat, penuh keikhlasan. Budal ra duwe payung golek godhong gedang. Niku begitu teka omahe kekasihnya, roh sandale tok wis seneng. Iki sandale pacarku. Padahal sandale boleh. Begitu kepanggih seneng, ngobrol seneng. Semua yang terkait dengan kekasihnya duwe rasa seneng. Seharusnya kula jenengan sowan dhateng Allah sing jenenge salat niku nggih bapa sekedhik iso ngrasake seneng. Kenapa? Dalam tanda kutip orang sholat itu sedang apel dengan sang kekasih. Siapa? Allah. Kudune krungu adzan seneng ditimbali Allah. Kudune berangkat nang masjid seneng badhe suwanten daleme Gusti Allah. Begitu mlebet masjid nindake sholat nggih seneng sebab ngadep sowan apel kalih Gusti Allah. Mila setiap kula jenengan nindakaken ibadah salat napa kemawon jenengan yakini ari kalane kula jenengan takbir ada yang kita takbiri, ari kalane kula jenengan maos bacaan iftitah Fatihah surat ada yang sedang mendengarkan, ketika rukuk ada yang kita rukui, ketika i'tidal ada yang kita puji, ketika sujud ada yang kita sujudi. Siapa? Allah. Siapa? Allah. Allah di mana? Di dekat kula panjenengan. Makanya semua ayat-ayat Al-Qur'an yang berbicara keberadaan Allah menunjukkan Allah sangat dekat kali kula panjenengan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dawai Allah, apabila ada hamba-Ku datang kepadamu Muhammad bertanya tentang aku, jawablah aku sangat dekat. Kata Allah, fa inni qarib. Dalam ayat yang lain, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah selalu bersama hambanya dimanapun hamba itu berada. Mila pesan Kanjeng Nabi napa? Anta budallah ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yara. Sembahlah Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu nggak bisa melihat Allah dan memang Allah nggak bisa dilihat, yakini, imani, percayai Allah senantiasa sedang melihatmu. Kalau jenengan takbir, kalau jenengan rukuk, kalau jenengan i'tidal, kalau jenengan sujud, Allah selalu melihat kula panjenengan baik fisik maupun batin kula panjenengan. Mila begitu takbir niku lek saged ki mboten enten lamun malih. Aja begitu takbir malah cek lamun. Terus malih boro, terus alun-alun, terus. Niku jenenge sing salat namung fisike, batin lan pikiran mboten derek Kalau itu sedikit demi sedikit terus kita bangun, mengke enten nikmati. Mengke enten rasa senenge kali salat iki. Napa dawuh? Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Allah menurunkan sakinah, ketenangan, kebahagiaan kemana? Di dalam hati orang beriman karena kedekatannya dengan Allah. Tiang niku lek cedak direspon niku mesti enten senenge. Iku lho kali bojo niku lho. Kalau jenengan cedak kali bojo, jenengan tresno, jenengan seneng, ngobrol, enten respon, mesti seneng. Tapi begitu jenengan ngobrol, renek respon, berbagai masalah, arep ngobrol lega. Gini apa nggih? Kok semua lagi ngamuk. Cedek ora gelem nih. Tapi lek pas seneng, ridho, rindu, ikhlas, ngobrol betah bahkan ada nikmatnya. Enten senenge. Dalam bahasa Al-Qur'an as-sakinah, ketenangan, kebahagiaan. Dan itu bisa kita dapatkan di dalam sholat kula jenengan. Oleh karena itu monggo
Nggih kula ngajak dumateng awak kula piyambak, dumateng kita sedaya oleh-oleh Kanjeng Nabi Isra Mi'raj di bulan Rajab niki sing jenenge salat nggo diupeni saestu, ditipun tindakaken saestu sehingga mungkin saged dados sangu ari kalane kula jenengan sowan dhateng Gusti Allah. Allahumma kula kita menika para rawuh sami kang saged kita aturaken mugi-mugi kan sedherek menika saged memotivasi kita sedaya sehingga kula panjenengan tambah sae ibadahe, tambah cedhak kalih Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawad ya Mahmud ya Rahim ya Wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah semua dosa dan kesalahan kami. Ampunilah dosa dan kesalahan kedua orang tua kami, bapak ibu kami yang telah dengan ikhlas, dengan sabar mendidik, membimbing dan membesarkan kami. Ampuni dosa semua guru-guru kami, orang yang telah mengajarkan ilmu sejak masa kecil kami. Ampuni dosa saudara-saudara kami, muslimin muslimat, mukminin mukminat, baik yang masih hidup maupun yang sudah mati. Ya Allah, bimbing kami, tuntun kami, ajari kami agar setiap pribadi kami senantiasa melaksanakan sholat dengan baik. Ya Allah, ikhlas melaksanakan apapun yang menjadi perintah-perintah-Mu, sabar meninggalkan apapun yang menjadi larangan-larangan-Mu, bahkan bisa jadi sebab ridho kepada kami. Ya Allah, jadikanlah semua keluarga kami keluarga yang barokah, sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah semua anak cucu, anak turun kami amanah dari-Mu menjadi orang-orang yang soleh dan solihah, ahli ibadah, ahli jamaah, punya akhlakul karimah, kebanggaan dunia akhirat kami. Anugerahkanlah rezeki yang penuh dengan berkah. Jauhkanlah dari segala macam penyakit, bencana dan musibah. Takdirkan akhir hidup kami termasuk orang-orang yang husnul khotimah. Husnul khotimah, husnul khotimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun, pangapunten para jamaah sami saged kalaturaken kirang-kirangipun estu kula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.